Hmm? Yu, wayahe, wayahe. Loh. Prai mas, gak di duit. Awakku yo lagi meriang iki. Diing wis prei yo, iki yo prei meneh. Besok tak do beli wis mas. Nah lo Yu, Iya iya. ya wis nek ngono. Hmm? Kok yo balik neh. Wis tak omongin nak prai kok ngesore ini. Sapa rek, Bu? Sampean rumah saku Mbak Kompak. Wong iki ngajak senam. Lah mau tak omongi, nak aku prei, awakku gak penak. Lah kowe kenapa, Bu? Sirahku ngeluh, Pak. Badanku meriang, mata berkunang-kunang. Loh, ayo periksa, Bu, ke dokter, Bu. Mau, Pak, aku disuntik. Ya wis ngono. Ayo tuku obat apotek wae. Ono, copot sarunge. Mas saya. Lho, Pak, iki nang apotek ndi? Kok gak apotek biasa nih? Iki nang apotek Bayanan, Bu. Jarene Parmi ya kene iki alamate. Dusun Kerajaan, Desa Tambak Selo, Wirosari. Ancer-ancere ngarep lapangan iki lho, Bu. Hah? Hmm? Parmi? Sampean teko Parmi to, Pak? Iya. Tak kok Parmi. Teko saliyane Parmi kok gak ono to, Pak? Jarene Parmi wis engko kene kok, Bu. Sida tuku obat apa ora? Lah kok mau tukokno obat apa? Ya kok takok apotekere to, Bu. Wong jarene Parmi nang kene iki melayani konsultasi gratis. Karo pelayanan iki ramah, Bu. Parmi neh. Wes rasa rewel, ayo. Mbak, ono obat ngeluh? Enten, Pak. Obatnya kingko resmi ora, rek, Pak. Dijamin resmi yo, obat-obat di sini semua sudah terdaftar BPOM. Oh, ojo kuwatir, Bu. Resmi iki lho omongin Mbak E. Iya yo, jangan khawatir, di apotek Bayanan sini obat-obatnya sudah murah, lengkap, dan terpercaya. Juga menyediakan obat bebas untuk anak dan dewasa, dan juga melayani resep dokter. Obat herbal juga ada loh yuk. Oh, Rasa sakitnya apa tuh yuk? Anu, Mbak, kepala pusing, mata berkunang-kunang. Mbak. Nek umpamane dicek sik no piye? Ben ngerti penyakitnya. Bisa Pak, di sini juga melayani cek asam urat, cek kolesterol, cek gula, tapi khusus untuk tensi, gratis. Sing gratis saya, Pak. Ya wis cek tensi ya, Mbak. Mari yuk, ke sana. Tensinya tinggi Pak, 180/105. Kok dhuwur men to, Bu? Asale kenapa? Asale mangan apa? Gak mangan apa-apa, Pak. Asale mau pegawai mekar, taruhan Bang Betet, moro langsung. Sirahku terus dadi ngeluh, mata berkunang-kunang. Loh. Oh, alah. Ya sing ngene, Bu. Ki cekeli. Tempelane bathuk. Tensi meneh, Mbak. Nggih Pak. Sudah normal Pak tensinya. Loh. Yo, Mbak, nang kene adol skincare barang to, Mbak? Iya ada yuk. Pak, nek ngono duwite nggo tuku skincare kae wae ya, Pak. Gak sanggup tuku obat. Manung